Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Monggo sareng-sareng njunjungake puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi berkah lan karunia. Supados kita sedaya saged mangkempal ing papan menika. Dumateng ingkang kula tresnani, kita sedaya kadha sadari lingkungan iku panggonan kangge kita sedaya ngandhungake urip. Amargi sakmenika kita sedaya kedha njagi lingkungan sae-sae supados bumi menika ngasilaken keuntungan kanggo kita sedaya sanes kerugian utawi bencana. Dumateng ingkang kula tresnani, salah satunggalipun cara kangge lingkungan boten paring bencana menika njagi kebersihan lingkungan. Tegesipun lingkungan resik ingkang layak kangge dipanggoni manusa lan paring kesehatan kangge manusa. Lingkungan ingkang resik paring urip ingkang layak lan sejahtera. Dumateng ingkang kula tresnani, njagi kebersihan lingkungan menika cara ingkang becik kangge nyegah penyakit. Njagi kebersihan saged diwiwiti saking reresik sekolah menika ingkang kita tresnani. Sateruse reresik lingkungan sados kebiasaan ingkang saged dilakoni teng pundi-pundi. Cakep semanten atur kula, mbok belih wonten klenta-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.